Ya, iya. Ya. Rangga topeng wisan rangga topeng. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman, rasido bebojoan. Satuanku telu, ayo masulin sing diwongi. Aja ndelek jare wong tuwa, diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora marengke, kok kaya ngene nasib sing tarasane. Ayo ngopo awak dhewe mbiyen kepethuk, yen nangise ati iki sing dirembuk. Tapi kuwi ora sing kecelok, jare wong tuamu wetone ora ketok. Loro kaya dipateni nanging ora mati, Duh Gusti pun maringi kuat ati. Ayo Mas Sulin sing diwongi, bocahe sing endi? Ayo Mas goyang bareng. Ora apa-apa kalah weton wong wedok iki lho kaya Mas. Jos. Satuanku telu, satuanku wolu, jare wong tuwa diitung ora ketemu. Gane wong tuwa ora marengke, kok kaya ngene nasib sing tarasane. Ayo Mas Pai. Awak dhewe mbiyen kepethuk, yen akhire ati iki sing dirembuk. Tapi kuwi ora sing kecelok, jare wong tuamu wetone ora ketok. Kaya dipateni nanging ora mati, Duh Gusti pun maringi kuat hati. Sekali lagi Ridho Rangkomo Asal Audio. Terima kasih Mas.
lahire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak selok jare wong tuamu watone ora kathok ngopo awak bimbing kepedhok yen lahire ati sing diremuk kabeh kuwi ora sing terseluk jare wong tuamu watone ora kathok loro kaya dipateni nanging ora mati do Gusti pon maringi kuat ati loro kaya dipateni nanging ora mati do Gusti pon maringi kuat ati